Lho kok malah kabur? Nggih. Oh, indah ta iki. Kurang bentar titik ta lampune kedang-kedang kan opo sih iki? Anak peningkatan ya saiki DKI apa? DKI kursi-kursi. Anu ae rodok munduran titik. Rodok mundur titik mari ngono. Kondisine cek gak ning njaba. Lancar, Dit? Nggih, alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Iki sapa sing pesen telur iki? Iki. Oh, adik pesen telur. Sampean pesen apa, Bu? Bu Pita. Oh, di jus bareng saiki. Okay. Lho, lancar jaya saiki. Ngopi aku. Wis jangkep, wis jangkep. Njeng tak rombong-rombonge ganti. Oh, ganti ya, wis entuk rombonge. Oh, alhamdulillah. Bener. Ditempelai kayak ngene buka, tutup ngene ya. Aku mau ya ngono tulisane buka bareng. Kamel dandang-dandang nih. Lah. Kamel itu nemu ae. Heeh. Buka tutupnya pindah-pindah gitu. Lah esuk teng etan, sore teng kulon kan anut matahari dah. Anut matahari ya. Jam pira saya lak tetep bengi? Jam 8, jam 9. Wingi bareng nyamono? Entek tapi alhamdulillah ya. Wis alhamdulillah wis. Masalahe kanok meneh iki kene jenan. Oke, ketul-ketul lho. Tapi mbok nenteni iki. Kanok. Mboten telaten. Kerja nang Surabaya. Wis ditelateni ngene wis gak usah kerja ado-ado. Rembang dirian ku wedi. Wis enak ning kene timbang ada-ada ya. Ngringkes ya ka ada-ada. Sak waya-waya. Sing nunggu kentenan ya iso. Nggih. Sitok nang mburi, sitok ning ngarep. Nang perapatan sedina ya. Keteteran sing ki omah ya. Nggih. Iku apike bunder-bunder sik tu tak cek cintas tu tak deleke tu. Apa iki mawane? Puyo. Nggih. Diputer-puter terus ngeten cek bunder. Apa sing ngarani arek-arek wingi jenenge jarene? Kerak telur. Kerak telur ya tutuk ngono kerak telur. Takoyaki terserah mon. Minggu pempes sih habis. Bumbune enggak kayak dhewe. Selera. Sing mboten pedes sing pundi? Tulisane manis. Niki balado manis. Jagung iki pedes iki. Niki mayo putih. Jagung manis iki aja. Monggo pun bebas. Awas kena anake, Pak. Malah kayak warung tuh saya jutut lho. Tak tonton ning kene malah kayak warung. Asik. Oh wis gak gawe iku sing bol-bol iku apa jenenge? Oh gawe habis. Wis enak.
tambah ada kemajuan 1, 2, 3, 4 ono kursine. Jadi enak. Biasa lo gue nengkene biasa ya. Ye. Apa jenenge iki? Sostel. Sosis telur. Oh, sostel, sosis telur. Mateng munggah dhewe ya. Tidak iso nduk ngene kuwi kan ya. Niki manasine niki suwe kuwandel niki masane. Iya, heeh. Iku adonane. Nggih, telure. Oh, dibumbu berarti ya, kayak dadar ya. Nggih. Sukane gobes. Oke, okay, gobes wortel. Daun bawang. Meneng lapa-lapa. Telur satu. Nggih. Telur satu lubang 4. Oh, kanggo papa tok ya. 4 nggih. Yang tengah damel buangan minyak. Kalau ini sadar ngitung ki kula. Sosis telur. Nggih. Apa mang singkatane? Sostel. Sostel. Ono oh, mana? Engkau lek panas amber dhewe kuwi ya. Nggih. Okay. Walaupun percobaan balik-balik. Wis percobaan balik-balik. Tapi dereng beras. Mangkane tengah iku butuh kanggo mbuak ya iku ya. Mau sendoke loro mang apik dadine. Wis kae buangan tok ae. Nah, yo ngene buangan wis. Mlebu. Mlebu, heeh. Ambek kae mateng no. Ya, aku metu wis. Metu wis, remas, metu wis. Teri dhewe situ. Lah, lengone kan mlebu meneh rene ya. Panas, bertahan panas. Iya kan. Apa nang ndak. Kok gak dadi situk. Gak dadi siji. Iku mateng niku wisane ya. Nggih. Coba angkat sing sithik iki sing mateng iki. Oh iya bener. Dadi. Iki mak satu iku mang gak dadi ya. Kayak biasa diwalekne ten mesek mateng.